Ibu kalau hormati, monggo adicara wonten dalu punika engkau iki bertepatan kalian tahun baru Suro, pas momennya kalian tirakatan. Mangke monggo kalih tirakatan dalu Pak Eko aja yo. Mau siang bawah sale-sare yo katet aja ndak ngantuk. Monggo wonten ing dalu punika kita buka kanthi wawasan umul kitab besarangan. Laumul Fatihah. Atur sembah nuwun, salajengipun monggo Pak Ketua yang mboten pinanggih kabaripun nggih sehat. Aja tak sawang kok tambah semrengah niki nembe panen anu grameh aja kalih napa. Monggo kula semangaken Pak Ketua.